Kang Cung. Halo, piye Kang? Aktivitas sore ini apa Kang Cung iki Kang Cung? Dimeng kabeh wis ongak-ongak ning lahan-lahan liya wis beres saiki. Iki aku ngawasi anak ongak turpe iki, anak buahku iki. Iki anu Kang, salah sijine apa ya? Lahanku suket gajah. Nah, suket gajah iki sak meneh iki kon dhuwur kae. Nah, iki anak buahku iki tas babat. Nek tak takoni iki lah pesenan nang ndi ya? Alah, Grandville kuwi lho Kang, sapi perah Australia lho, jereke. Oh, alah kuwi ta Kang Cung. Iki dikirim rono iki dino kayak. Berarti ekspor suket gajah itu kita Kang Cung. Suket gajah. Gimana arep kirim piro mungkin? 10 tronton apa piro tapi sik alah urung mumpuni. Iki karek sitok tok iki anak buahku kayak. Wis lemes gayane mbah mami. Akan Ciu. si ngaras kawo apa ya ngerti modele. Bah, aku jare putrek rasane anak buahku kayak tenan. Yo omongi ra kena. Tapi bengi ra gelem lek kon turu. Mosok awan ngono ya. Ale tambah gawe kloy pek gleyor ana tak ongake. Makane kuwi lek ra tak ongak konggon nek turu tenan. Pengalih nggon turu tok ya Kang ya. Turu. Iya, iya. Ada putrek rasane sitok ya.